Nggih, niku sampun. Tanduk napa? Sampun apa malih? Sik mriki simbah, eyang simbah napa? Remene napa? Sing saged dingge gamelan, ngangge gamelan. Iki paling ora adong. Sesi deman lho nger. Dijumenengke sindene. Sapa arep bikin dhisik? Ya engko Tika karo Jiji sing bareng saiki ndi munggah dhisik. Ya. Disepoti, ya Mas yo, sepoti apa manut? Ojo ninggal yo Indi yo, jumeneng yo. Trimo. Mas. Yo. Ya, oke. Ayo nak. Wilujeng dalu, Ya. Sanging Mbak Limbo. Wilujeng dalu, selamat malam. Ya. Kowe tak jumenengke saiki kowe ngenalo sapa jenengmu, statusmu kepiye, alamatmu ngendi, ayo. Nggih, derek piterakan nami kula Hindiaji Prameswara Natungga Dewi menika. Oh, pokoke arak-arakan jenenge. Kalau saking Kebumen. Oh, saka Kebumen Nggih. omahmu. Terus statusnya piye? Mahasiswa. Ora maksudnya statusnya iki wis duweni apa urung ngono lho. Sampun. Oh, wis duwe. Nggih, sampun. Oh, tak kira urung nek urung padha karo aku. Jenengan dereng dereng anu dereng. Weh, kene iki jeh 23 tahun nih. Bulane napa kok sami? Weh, padha iki lho. Ya, ayo. Dan niki sinten? Heh? Dan niki sinten? Iki sapa? Niki lho. Iki adikku. Lah niki istri Ya. niki lho, makane nek anu Wah, aku ki wis umure sokah enak wis mangan kalender ya aku ki. Juk ngaku. Ya iki nganu nglipur karo sedulur kenangkan. Wis iki ana panyuwunannya. Iki. Gocok dhewe, aku ora buka isine apa, engko dadi Bagong nggih tuku cilot. Permadika Karang Taruna menika wonten Gelo Sragenan. Ya. Bajing loncat gedrung menika. Oh iya, ayo wis dipinangkani kono, wis tak wehke kuwi. Ya engko lek ana sing takon. Nggih niki gelone rumiyin nggih. Oh ya oke. Kuwi kendang Jeponge gawa ora to, Nji? Oh ya, ayo salon-alon. Men ditata sik, ya. Kendang Jepong saiki ki rasa kudu nggawa klowongan kendang kok. Ha iya. Dipejet bae wis kaya kendang Jepong. Ya lho. Iya tak tuku sesuk. Oh cetak-cetak ra duwe aku. Iya. Tak pesen karo Eko wingi bonange tenang bae. Pun siap Mas Panji. Yuk, gelo dados. Ya.
aja. Engko di men rata engko lek Mbak Tatin ro Mbak Elisa jumeneng meneh. Ya saiki kuwi Jesslyn karo Tika, ayo nok jumeneng nok disepoti le, ayo le. Yo, spotnya apa? Selamat malam adik-adikku. Saiki do kenal terus dulur kene, nek aku wis kenal. Sedulur kene kan urung do kenal, kenalno dhewe. Oh, siang empun ki. Iya, yo kenalke neh kok yo. Kenalke malih. Iya. Ayo, Dok. Saka siji ngaku wae. Selamat malam Bapak Ibu. Selamat malam. Ya wah, jan. Malam, nggih. Namanya? Gimana kabarnya? Baik. Terus? Dari Pitepangan, nami kula Jesslyn. Jesslyn siapa? Jesslyn. Sing cetok. Jesslyn. Jesslyn. Kalau ki sing Sinten, Bu? Jesslyn. Aku runguku Jessin Kak Jesslyn. Ngerti ku Cesin. Jesslyn apa Baiklin? Kowe mau ora meni Jesslyn Jet apa ngono. Ngerti aku. Ora ngamatke aku. Mejet apa? Ayo kuwi. Iya liyane. Nggih, kula saking Ambarawa. Bu. Ambarawa. Ambarawa Status ngertos mboten? Mboten. Mboten ngertos Ambarawa. Mboten. Podo. Mboten rambutan. Ayo mboten. Ambarawa niku Kabupaten Semarang. Nggih, Ya, monggo duh, pinarak pinangkane. niku, Bu. Arep ngewehi apa kon pinarak iki? Iwak jair. Pak Jair, ora Jair. Ora Jair, Bro. Nggih niku pokoke. Ya, wis kuwi saka Semarang. Dari Ji? Nggih, ngaturaken Sapa? sugeng dalu, Pak Bu. Ya. Adik-adik, anak-anak, Terus? mbak-mbak, mas-mas. Maaf. Nggih, menika nderek Pitepangan, nami kula Tika. Tika. Ya kayak Tika. sebonang maktuk kae apa kae? Ki sesuk bingane wae, Mas. Apa nih? Leboke bagor iki sing bonang. Aku iki sing leboke sing bonang. Wong kuwi wae bagor kok leboke bagor. Ngece mau minum. Tika, Ya omahe ngendi, Nok? saking Bedande, Kecamatan Jambet. Bedandet. Semawet Semarang. Bedandet ki ngendi lagi krungu iki lho aku. Bedandet ki ndoyo kono. Ngetos mboten Pak Bu Bedandet. Cakete Ambarawet iku. Tekan nggo numpet juran. Bapake Cak guyu kuwi. ka wis tau delok. Tau delok opane Jes kowe iki ra. Sing wet-wet mau. Nggih ta, Pak? Wong kae mau nyelempitke. Nggih, saking Ya. Bedono, Kecamatan Jambu. Oh, Bedono. Nggih, Kabupaten Semarang. Iki saka Jambu iki, Nok. Oh iya, Mak. Nggih, menika sowan wonten Kenangkan. Kenangkan Keragilan Derek Pakis Magelang. nggih menika. Ya, Pakis. Derek tetunggu rumin kagem warga mriki, mugi-mugi pinaringan panjang yuswa, bahagia Amin. mulya. Amin. Rezekinipun lancar, Ya. kathah, mboten tansah lokak nanging malah saya kebak. Nggih, amin. Wis. Terus nganu. Terus apa Jesslyn? Urun donga, Nduk. Nggih, mugi sing gadah tanduran. Mriki tandurane napa, Bu? Mbako, Hah? Banglet, kentang. kentang nggih. Subur. Terus? Kentangnya ya subur, gede. Gede. Kentangnya ben gede-gede ngono. Adara Kentangnya sinten sing gede, Bu? kae kentangnya Pak sapa? RT. Pak RT. Kentangnya Pak RT. Kok kentangnya Pak RT? Maksudnya, oh nggih niku Pak RT badhe mriki, Pak.
Nggih, niku mawon kula. Ya wis sing penting wis nderek memuji, nderek ndedonga. Iki libur sedulur rene nok nembang penyo iki ana amplop iki aku ora ngerti isine apa, iki ana tulisane. Iki hake nggon sinden-sinden, aku ora njaluk. Ya. Dari cah elek. Cah elek. Cah apa? Mbah iki lha iki cah elek. Kira-kira wonge kaya apa nek elek? Cah elek. Nyuwun lagu apa kuwi? Nyuwun lila kalih loro ati dua. Oh iya, ayo. Nggih. Kira-kira nek ora nggo keyboard ki kanca-kanca iso minangkani apa ora? Iso? Loro ati dua. Oh iya, iso ya oke. Di caosi. Apa? Lali apa? Cah elek nyuwun lila kalih loro ati. Loro ati. Ayo monggo. Nek arep dhisik loro ati. Loro ati. Oh iya, nggih. Yuk. Adiku saka Semarang, kuwi ya sing sok nek awake dhewe mayang ya sing sok melu ya bocah kuwi. Ya iki wah iki sing lumantar YouTube sing WA akeh banget iki saka sedulur-sedulur Meranggen ya mresani. Terus sedulurku Pak Sigit Kundarwanto nggih nderek wungon nggih matur nuwun. Terus wah akeh banget iki Mas Gi Sugiarto ya mresani matur nuwun. Mbak Wiwin Wonosobo ya mresani sesuk sowan rono mesuk bodo ya. Wah akeh banget iki Mas Triyoko, Mas Kus. Akeh banget wis sasah perlu tak waca. Ya saiki Mbak Tatin. Yo jumeneng meneh Mbak Tatin. Wah. Monggo.
Iya, wah Mbak Tatin. Tak kira wis. Oh, kok le gurih wis. Ya Mbak menawa wis. Ya, ya sing mriki iki ditunggu jenengan kok Mbak Tatin. Oh nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Pokoke nggih niki wujude Tatin Titot nggih ngenten iki Pak Bu. Nggih, wah ya kuru. Kuru, Kurugan daging. bukan daging. Ya. Niki wonten pamundhutan Nggih, lagu menapa? sementara di sini tidak ada. Tadi teng mriku wau. Niku teng mriku. Apa? Panyuwunane wae teng niku teng amplop niku kula ora ngerti, ora maca. Apa bajing loncat? Bajing loncat, Terus lilo. lilo. Ya. Terus Bapak Ibu, napa sing ibu-ibu mriki nyuwun napa, Bu? Suket Waduh. teki. Suket teki. Niki ora nganggo keyboard, dadine nek nganggo Angel. gamelan angel, nggih. Sing Nggih. kira-kira nganggo gamelan apa ya? Ya, Napa es monggo. asing- Apa ya? Lintang asmara ning duet. Nggih kali sinten? Nah, duete. Kali jenengan? Wah, rugi apik suarane. Alah HP dalam kok. Ya para sapa? Monggo keluarga mriki ajeng-ajeng dueti mboten. Mumpung ketemu Mbak Tatin. Nah, sapa? Yo. Pak RT, Pak RT. Pak RT. Oh, Pak Sutik. Pak Bayan. Pak Bayan, Pak Sotek ya. Ya, Sinten, Pak? Pak Marto. ayo Pak Marto munggah panggung. Napa sinten? Monggo. Sapa sing wani yo? Mas Yu. Mumpung ketemu Mbak Tatin lho. Niki nek Mbak Tatin ki nek ora ning YouTube. Oh, ora ketemu tenan. Sinten, Pak? Oh, Eh, Pak Pak- Bagio, monggo, Pak. Pak Bagio munggah rene Pak Bagio. Nah, Ya, ayo. sing endi? Nah, ya. Ayo mriki rapopo ayo. Malam niki malam jenengan semua dadi. Ora wani? Oh, ora wani. Ora wani. Weh, karo sapa lanange? Oh, Mamat. Mamat mah mengisrah. Ya. Niki. Ayo liyane dulu Mbak Tatin. Apa? Oh, sama Pak Itong ya, Pak Itong ya. Pak Itong. Iya. Ayo Pak Itong, lintang asmara Pak Itong. Sini dong yang mendem Oh, gitu ya. oh kantong. Oh ya ayo dong, ini munggah dong. Oh, jenenge iki sapa to jane? Eko kantong oh Pak Itong. Lah nek Pak Itong. nek nang Yojo Itong kok. Oh, aku ngerti ku kantong e. Kantong bolong apa ora? Ya. Ya Novi demung sik digoceki demunge. Ya, Ya. kantong. Cekeli. Weh, demungan ada demunge go maju kowe iki. Alah kuwi iki jarian kepriwe ya. Ya wis. Cah kok kon biyen dikekuru karo bojone wae. Ati kok ngono. Niki iki padha karo bojoku nek kon lemu wis ra iso wis. Anu, Mas Tulus, Patok bangkrong ya wis ngene iki. semene iki paling pol 37. Ora muda. Cekeng dalu Ya. Mas Itong kantong Mas Nggih. Eko. Sapa jenenge? Wah. Wis pokoke kantong ngono wae. Mas Kantong. Kula niku Andri jenenge. Waduh. Andre sapa? Andri sapa? Andri. Andri sapa? Andri lumut. Bintang tamune tambah siji meneh. Saiki Ande ora Andre. Andi, Bro. Dene kula mangkat mau wis ajeng kok pakaian garek lho. Monggo gareng. Ning kok gandeng anggarane ra ono. Ning jane kula Aku kok gurih temenan njaluk aku. kula ni 2 juta napa? 1,4 juta mawon mangkat kok. 4 juta mangkat. Ku ya mangkat nggo gareng kan. Seprapat juta iki wis nggawa tremos, Lah, ndi. nggawa sego dhewe ya. Nggawa bagong barang kula mangke kok. Nggih. Ya wis Oh cah. ini ya sukses bagong karo gareng ya. Sukses ya. Niki napa-napa saged lho, mayang Apa? iso, nabuh iso. Pokoke dadi gareng ya iso, Iso. nyopet ya iso iki. Sing ra iso apa? Sing ra iso iki Gawe apa? Sing ra iso niku wani karo sing wedok. walah iki. Nek kula bloko kok. Walah, kowe ketno kok dicekli wae iki ana apa to jane? Ana apane ngono lho? Kaya ora nek mabur ngono. Kaya isu-isu wae. Kaya nah cekel meneh. Kowe teko nah ngono kuwi lho. Siap gerak ngono. Ya. Ana bang apa kok? Nan, Bang apa? mau niku kok Lintang asmara. lagi kok. Oh iya, oke, duet karo Mbak Tatin. Yuk. Ya. Yo, yo. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya.
Matur nuwun. Bulane nek ditemuk ya ora ono apa-apane tenan. Aku ngono. Boten iki. Bobote 33. Lho nek Piye? dijolke dorak napa? Apa? Kul sak bagor nika jane nggih mboten wonten apa. Kena apa Kak? Jolke kul. Jolke Pasti cesin. Jolke Jesi. Ya. Ampun iki. Ampun poneh harepan. Sampun napa dereng? Ayo wis kok dereng manut. Nek sampun kok dereng bayaran. Oke nek berung Pak Sutik kok. Ya wah matur nuwun. Wah, jan nggih. Mas kantong Eko Itong nggih. Jan kelidah kelitih. Ya. Menika pripun Pak Dalang? Ya sampai goro-goro Mbak Tatin. Mboten. Alah ngono kuwi mbok yo pisan-pisan. Arep nambahi apa piye? Nambah. Kene ndara sing judeg rek. Iya. Darah dek kuwe. Iya. Ayo saniki anu Mbak Ta sapa kae? Mbak Elisa. Mbak Elsa Oke. jumeneng. Siap, saya duduk lagi. Ayo wis. Nah. Bareng ya ora apa-apa. Nggih. Wektune wis Ya, saya bareng. ngoyak. Menika nggih dipreksani saking anu lho Pak, niki penggemar saking Prambanan. Oh, Prambanan sampai Nggih. sini. Iya, itu Oh, yang ada di nggih. sana pokoknya penggemar beratnya. Matur suwun. Sadoh kono doh kene. Biasanya ra merapat saiki dengaran merapat iki kok. Merapat. Aki do bolong apa piye iki? Nggih. Nah, ngenten iki le tresno to, Mbak. Ngenten iki nek mboten Lah, tresno nggih. ya. Wah, biasanya ten Semarang ten pundi tetep do rawuh ning Oh, niki nggih. pun suwe dangu absen kok dilelehi panjenengan sing ngaso kok Nggih. mriki malih. Nggih, matur nuwun. Atur sendah nuwun menika sampun sombong amat. Ya. Sapa sing menika kuwi? Atur sendah nuwun pan penggemar dimanapun berada, Nggih. kagem Nggih. penggemar wayang sedayanipun nggih. Nggih. Menika lagunipun apa? Mau Mriki- wonten pamundutan apa? Napa? Apa Banyuwangen. Banyuwangen. Nggih, ya. tapi nderek monggo dikantos nggih mboten napa-napa. Kula Nggih. nderek pamundutan saking Padalang wonten Nggih. menapa? Iya, sementara di sini tidak ada. Mbak, Mboten tidak ada nonton. Banyuwangen. nggih, Banyuwangen mboten apa, nonton. Mas? Arep Belang alit apa? Nderek Apa kanca-kanca jenenge? mawon. Sing Jerek iso. gerajakan. berajagan? Gerajakan. Oh iya, oke, berajagan. Ya. Berajakan. Nika langsung napa? Komplit. Bawa apa kepiye apa? nggih. Bawa, Pak. Oke. Boten ngantuk to, Pak? Boten, oh nggih. Nek ngantuk nggih bubuk mawon ya. Kok enggo? Oh, cing wong tirakat kok ngejak bubuk. Oh iya, Mbak menawa ngantuk kan nang omah ya nganggo HP nyetel streaming ngono. Beres Mbak yo anget. Ya, Karo bubuk. Ya, lagunya apa, Mbak Tatin? gerajakan ngagem bawa nggih. Oh ya, oke. Cocok. Sapa sik iki? Kowe aku bareng. Durut ke Mbak Elisa wong Nggih, terus Mbak monggo Tatin. bareng Ya. nembang, nggih. Suara hebat. Gending gelam biangan. Belambiangan kok gelambiangan. Ra apa-apa saking. Kosakata itu kadang-kadang ngopo gitu ya. Wong wedok ki sing diuteng-utek apa le metu ning kon cangkem beda ngono lho kadang-kadang. Syukur. Antara yang diutek sama yang di lambe itu beda Beda. kadang-kadang. Kadang ngebleng ngono Iya gitu. Arep muni bapakmu, mah muni anakmu ngono ya. Oh, itu. Anaknya diundang kabeh gitu kan. Kamu nih udah dolar ya aku ya. Nyeram bayi Noswan Tara
Terus Wetan. Itang. kadang ya. Lor lan kedyal alas angker kang kalewiat lewiat aja takon susah seneng kang Ya. disangka Cik kurang makane iki. Belang. oh ada belambangan Makane Belangi. dia kaget. oh iya kurang sagotro Iya. ya Nggak kan apa-apa. ya kayak dunungan indo lali salah lapes lah oh iya kuwi lah Nah, no, ora apa-apa. menungso Tanah India ku melyaring Taman Sarinuswan Oke. Monggo. As. Kerajaan Banyuwangi Raina bengi sing tahu sepi lanang wadon haneng yani kangen susah ngati Longgo haring pasir-pasiran Sambur-samburan Arare doman Andi mangan salak-salakan Yo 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 yo. Gading tangan ring pinggiran pinggir pesisir Rancangan besek-besek semayanan mantri janji urip biareng Sir-siran ambi gandlengan
sampun, tanduk napa? Sampun napa malih? Kula nderek sing nanggap mriki. Tanduk mboten Bu, wonten pamundutan napa Bu? Wah, mboten namung napa sing nyam senyum ngaten lho mumpung ke panggih. Remene napa remene? Senenge apa? Selendang biru tapi cara gamelan. Kedep tesma aku nyawang sendang. Dudang. Nek sing yen kowe njaluk lebih niku mboten nonton kibote. Kibote nonton. Nggih. Sik mriki Simbah, Eyang Simbah napa remene napa? Sing saged dingge gamelan, ngangge gamelan. Iki paling ora adong. Sesi deman lho ngerti aja remeh-remeh. Remen ora remen. Oh iya maksudnya iku. Remen. Ibu remen apa? Ibu remen apa? Oh iya ya. Senengnya apa gitu loh maksudnya. Tadi bapak-bapak di sana sesi deman. Oh sesi deman. Mbak Nisa ya. Konten pamundutan sesi deman. Apa yang malih? tadi tambahan wis kondur napa? Pak Simo. Belum. Napa? Wah niko gelu. Napa Pak? Napa niki spesial lho niki, tebeh-tebeh ha direwangi adem-adem asrep-asrep. Suguhane lagu. Sing mburi njaluk Bratasena. Oh, wonten Bratasena. Jukoke kono ya dalange Kathah niki. Sepuke wayang. Napa wonten? Arep wonten kibote Pak nek Bratasena ora saged. Nggih kibote Pak, nggih. Apa ninggal katresnan napa-napa? Oh ya. Saged sesireman wonten. Monggo nderek. Iki kira-kira dienggo penutup apa isih meneh? Ya kula manut arep mau sing kula ramu-ramu mongso nanggap kok Mbak dadi kok ndak nek kula ngendeki engko do kecewa rak ya. Lah iki nek dituruti ya tekan sesuk. Kan sesuk jam 8. Nyala ngancani nang kene to Mbak. Ngancani nang kene to kala-kala. Maksudnya nek iki dingge penutup niku Ya. tinggal katresnan nek dereng ya apa jenenge kuwi mau sesediman ya Deman. lagi Oh, satu ya. lagi. Lah yuk kita kolaborasi dulu sama Sinden. Iya. Ya dijenengke ra apa-apa. Nggih. Iki karo Lah kuwi sing ngantuk kuwi sapa kae? Sing endi sing entuk sing endi? Endi? Sapa sing wani ayo. Aku ra wani lho iki. Senior iki tepat. ya Hindi apa nak? Ora ya. Apa telu jumeneng yo? Lah Telu nggih, siap. Jesslyn ro Hindi ro Tika yo nak? Sekalian yo Mbak Jumeneng. Hindin, Mbak Sapa? Jesslyn, Mbak Tika. Sengit wonten nganjengan. Lho wis 059 mbok menawa iki jumeneng terus engko Mbak Alisa ro Mbak Tatin nyanu satu lagi. Empun, ngoten nggih? Yeay. Oh ya, wis nderek. Apa kerun? Lali janjine. Oh iya. Lah ndi sawere tebak. Sapa kuwi njaluk bakrun kok? Bakrun. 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 Yo niki. Iki padha.
Padha Mbak Elisa. Lah yo. Ya, ya, telu jumeneng engko lek bar iki Mbak Tatin, Mbak Elisa nyekar penutup. Ya, begitu nggih? Nggih. Ya, ndak selak bengi, mau esuk dikersake setengah papat kudu paripurna. Nah niki larase sing padha mawon nggih. Berarti antarane lali janjine kalih napa tadi? Ninggalkan tresnan, Pak. tresnan ya. Ya. Pelok semua. Oke. Manut. Ya. Lali janjine Satu-satu atau medley? Satu-satu. medley nggak apa-apa. Oh, medley berarti ini 2 lagu ya. Iya. Oh ya. Sekalian penutup di Limbuan. Oke. Yuk. Yo, yo, yo. Iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya. Asik, Pak Dek. As. Nangis sakjroning Oh. Ah. Tak semua As. Ah. Hey, ho, ho, ho. dari
Jan. Yuk. Sirisi penak, penak penak risi. Iya, iya. Nggih. Matur nuwun. Nggih, wis metre. Pokoknya setunggal dipinangkani menawi ingkang dereng mengke wonten Ya. goro-goro. Goro-goro. tasih wonten wekdal. Ya, oke. Nggih, manten anggonipun ngelelipur menawi wonten kathah lepat anggenipun tindak tanduk ingkang boten prayogi nyuwun pangapunten. Nggih. Nggih. Nggih, koto-koto ingkang boten Apa-apa? koto-koto ingkang boten Saya sekesa. bengi kok tekan nggon kuwi barang. Nyuwun pangapunten ingkang kathah mugi berkah kagem Ya. sedaya. Nggih, amin. Nggih, pokoke nderek ndedonga nggih Nggih. Mas Dalang Nggih, kagem Mbak Latin, masyarakat ya. wonten ing mriki mugi sami sehat, pan Amin. sehat nomor setunggal mengke nggih akeh duwite, akeh Amin, rezeki ingkang amin. lancar berkah barokah. Nggih, Jangan saged amin. payangan malih. Nggih, amin, Nggih. Mbak Latin, Kula pilih nggih. sanes wedal saged pinanggih malih wonten lepat nyuwun pangapunten. Ya. Kagem Mas Dalang sukses sampai tansep.